Ya Allah ya Rabbi, Shallu ala Nabi. Atine sing maune rusuh dadi ati sing resik jere baru. Klambine sing maune lawas dikongkon tuku klambi sing nyar. Nek duwe nggih to. Nek gak duwe dhuwit golek riyen kerja nggih to. Ngeten iki kan cuma digawe napa nggih contoh. Nggih cerita. Bukan terus meneh sama jaluk kelambi bapake langsung. Jadi kan kelambi nyar. Lah kelambi niku lah enek lahir enek batin. Jiri al imanu uryanun walibasu taqwa. Lho jiri iman iki wudo. Tapi kelambine dengan takwa. Nyapa kok ngomong kelambi? Lah ngomong niki mau iman nih. Iman iki artine napa to? Percaya kali Gusti Allah. Prakteke kebanyakan gak percaya, metune gubuh kabeh piye lho. Mene piye iki jenenge gak percaya. Nah, si kambiyen iki bahas napa iki? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am kaifa utawa halih kepriye yarju arep sapa murid ayyafhama ing yen to paham sapa murid dako ikol asrori ing lembute pira-pira sir niki artine napa? Rahasiane Gusti Allah. Wahia utawi asror iku al ulumu piro-piro ilmu ad-daki kotu kang lembut allati kang taridu kang tumeka sapa allati ala qulubil arifina ing atase piro-piro atine wong-wong kang makrifat Allah. Wa huwa halih utawi murid iku lam yatub ora tobat sapa murid min hafawatihi saking pira-pira kesalahane murid. Wa hiya utawi hafwah iku ma barang yasduru kang metu sapa ma minhu maring murid. Metu kondi minal ma'asi dayane saking piro-piro maksiat la angkosdin ora saking sejo wa inna ma ta'ajjaba pamestine tak cukup ini apa Pak? Gumun. Teng mriki nek artine niku mboten gumun Pak. Gawok niki gumun. Penake ngoten mawon sampeyan cek paham. Sapa al musannifu qiyai musannaf min dzalika saking mengkono-mengkono madzakaro lima krono barang fihi kang tetep ing dalem dalik minal jam'i bayane ngumpulake bainal asdadi antarane pira-pira perkara kang lelawanan wa huwa utawi jam'u
iku muhalun muhal wa hadhil asya'u utawi iki pira-pira perkara al madhkuratu kang den tutur iku mutadhadatun lelawanan fa inna isyraqal qalbi krana setuhune mencoronge ati lho. Jadi bulan Muharram dikongkon atine kon sing mencorong binuril imani sebab nure iman wal yaqini lan yakin iku mudadun lelawanan lidzul mati marang peteng allati kang istaulat kan nguasani sapa allati alaihi ing atase ati birrukni kelawan condong ilal aghyari marang liyane Allah wal akwani lan makhluk wa timatihi lan tetanggenane ati alaiha ing atase aghyar wal masiru lan mlaku nang di ilallahi ta'ala nuju marang Allah ta'ala bikot aqabatin nafsi kelawan ambabati pira-pira dalane rumpile nafsu. Jenengan paham betul Pak? Babati kesenengane niki lho Pak. Jenengan nafsu niki dibabat. Ngerti dibabat? Nggih, atine niki dikendalikan. Kudu muring-muring, kudu ngamuk, dipet. Nah, ini lho Pak, penak. Ambabati ngono basane nggih. Iku mudadun lelawanan lil i'tiqali fi habsil hawa. Lil i'tiqali marang kacancang lho dicencang. Fi habsil hawa ing dalem kahanan kasenengane nafsu wasyahawati lan pira-pira syahwat wa dukhulu hadratillahi utawi mlebu ana ing pengayonane Allah al muqtadiyati kang natrapi li taharatil qalbi marang sucine ati wa nazahatihi lan bersih ati iku mudhatun lelawanan lima marang barang huwa kang utawi ati iku alaihi ing atase ma min janabatil ghafalati dayane jinabate pira-pira sifate lali allati kang muqtadhaha utawi patrapane allati iku al ibadu den tuhake wa fahmu daqaiqil asrori saking pengayonane Allah daqaiqil asrori utawi faham lembute pira-pira sir. Ya, mungkin kalau pasno asrori niki al mustafa dadi kang den alaf faedah minat takwa saking takwa iku mudhatun lelawanan lil asrori maring andulurung. Pak asror andulurung iku napa Pak? Asrori lil isrori andulurung iku napa? Alal maasi ing atase pira-pira maksiat. Ngene lho Pak, nek sing komang cek entuk nek iso ngerti paham napa sing dikarepne Gusti Allah lembut-lembute rahasiane Gusti Allah sampean berarti wong sing iso ngalap barokah entuk faedah untuk barokah itu kene Gusti Allah. Lah iki lawanane ngoten maksudnya andulurung. Berarti napa?
Ya berarti sampean kok mau dikai cerita sampean gak paham. Setiap hari saya dihadirkan jenengan iki lho sampean gak paham nek mbek Gusti Allah dikai cerita. Sampean kan jek gampang kepancing. Nah niki mau jenenge andurung. Gak iso berfaedah malah gregeten metune iki engko. Nggih to. Nek muni gregeten ngono wis. Iki kula dadi wong wedok Pak nggih. Dadine metune gregeten. Tapi kula yo gregeten mbek sinten nggih. Lho didelok si kan bukan lah makanya iki tantangane jenengan difitnah iki jek mangkel napa mboten lho piye Pak Said. Lirik-lirik aneh Pak Said Mbak Busri. Makanya kan kanton awake dhewe iki difitnah paham ta mboten sing fitnah iku mang sinten. Pangkling to masih wonge. Nek nuruti ngoten terus sampean sesuai gegeran mbek wong Pak. Nggih to. Lah sepenting awake dhewe gak lakoni ngono lah ya wis lampung kok bingung ngoten to. Lah sampean susah celan-celan mbek wong susah. Difitnah te ngelok-ngelokno. Ngoten niku ngeten lho, nek enek difitnah paham Gusti Allah apa tantangane awake dhewe iso ngendhalekno napa mboten. Lah masalah tiange bah piye-piye iku cek diurusi Gusti Allah dhewe jere yang maha adil. Lah metune awake dhewe iki lho kudu marani wonge. Nggih to Pak Said nggih. Kula gak ngan Pak Said tok ngono Bu Sri. Lah nggih makane ngeten iki napa belajar awake dhewe iki makane didongakno awake dhewe makane nek kula niki mau niki kan bahas teng kitab niki mau napa bahas belajar ngresiki ati cek dadi atine sing mencorong. Lah mencorong niki pripun? Ati mencorong niki ati sing pripun? Ati sing iso resik, sing gak duwe sifat drengki, iri, ujub, takabur, sing awake dhewe gak suudzon nyanggone setiap tiang. Padahal asline sing nguji awake dhewe niki sinten? Gustine jenengan ki ambek wis tak genahno. Engko nek sampean jek muni Gusti Allah mesti jek aduh. Gustine jenengan ki ambek sing teng jerone jenengan ki ambek niki sing nguji asline. Lah selama niki ngamuk kok gak terima berarti sampean gak terima kalih Gustine jenengan ki ambek. Makanya nek seumpama ngono ki ambek wis paham lho kudu guyu dhewe to Pak. Awake dhewe iki lho gregeten mek sapa Gustine jenengan. Lah carane Gustine jenengan iki jenengan dijak guyon niku dididik kados ngoten. Jenengan cek dadi wong sing atine resik. Jenengan lak ndonga tanya Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula jenengan paringi ati kula sing resik, kula jenengan paringi rezeki kula lancar. Mesti ditekakno nek pengen ati resik ditekakno wong sing duwe ati sing elek. Lah makane cek iso dadi resik mosok enek ati resik nek enek gak enek rusuhan. Ya tantangan. Lah wong ngene, lah sing marahi niku Mbak Listi yang ngeten lho, gak enek sing marahi wong ku sampean dhewe sing njaluk nyane Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula pengen jen paringi Al Qudus, kula pengen jen paringi ati sing resik, sing njaluk sinten? Jenengan to. Lah enek resik iku nek gak enek rusuhan apa enek iso dadi resik. Omah sampean Pak. Setiap hari dikongkon nyaponi, sing disaponi gak enek Pak. Seumpama. Letuk. Lah iki jenenge kan rusuh jenenge iki. Lah wis resik kok resik gak enek kan kurang penggawean to. Ngoten iki. Lah berarti nek awake dhewe nang disaponi omahe kan berarti omahe dhewe ketok rusuh lah ngoten to. Lah sampean ya Allah Gusti kula jenengan paring ati sing bersih, ati sing ngertos dhateng jenengan, terus sing jenengan iki remen kalih tiyang sing resik atine. Lah kula jenengan paringi gadah ati sing resik, mesti ditekakno rusuhan. Carane sampean dikongkon nyaponi. Lah cara nyaponi piye? Enek rusuhan teko sampean aja suudzon, sing uji Gusti jenengan dhewe asline. Makanya nek jenengan pangkling paham temenan lho sampean kudu guyu dhewe. Sampean iku dijak guyon karo Gusti jenengan dhewe. Lah terus gregeten mek sinten akhire? Padahal Gusti jenengan nyelang wadah sing didepi jenengan iku sinten.
Sing marahi kan jenengan dereng paham to, sampean masih temenan. Wong iki sapa sampean wis paham, sampean masih niku lak Gusti jenengan dhewe. Lah sing dadi perkara kurang nek apa-apa masih wonge gregeten e. Lah makane kurang ngerasa no. Setiap enten